Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cah, dina iki kepanggih kalian kula Ibu Rika Ratnasari saking SMP Negeri 3 Jombang. Lah, ing pasinaon dina iki awak dhewe bakal bahas utawa nyinaoni ngenani papan reklame utawa iklan. Apa sih sing jenenge iklan iku? Sadurunge awak dhewe maju nanggone materi, saiki tak suwun sampeyan nyiapake bahan-bahan utawa peralatan sing kanggo sinau, buku tulise, buku pakete, lan potlote. Nah, wis ya Cah, saiki ayo dibahas bareng-bareng. Apa to tegese iklan iku? Iklan yaiku sawijining tulisan bisa dikanteni swara utawa gambar kang nawakake sawijining produk, barang lan jasa. Iki sing diarani iklan utawa reklame. Nanggone pasinaon dina iki bakal tak tuduhake utawa tak ngerteni sampean kabeh ngenani jenis-jenise iklan. Jenise iklan sing nomor 1 utawa sing kepisan ana sing diarani iklan miturut tujuane. Lah, apa to jenise iklan miturut tujuane? Tujuane yaiku sing nomor 1 ana iklan komersial. Tegese apa iklan komersial iku? Kanggo nawakake produk, barang lan jasa sing awak dhewe arep tuku. Iki sing diarani iklan komersial. Nah, sak banjure iku nomor 2 ana sing diarani iklan layanan masyarakat. Neng kene wis tak wene tulodo gambar ngenani iklan layanan masyarakat. Apa to iklan layanan masyarakat iku? Sawijining perangan saka kampanye sosial sing tujuane duweni pelayanan kanggo menehi kesejahteraan dening masyarakat. Contohnya nang kene ana gambar bocah cilik buang sampah. Lah, tulisane nang nggone gambar iku mau ana sampah organik lan anorganik. Bocah kuwi mau duweni karep kanggo buang sampah miturut jenise utawa barang sing arep dibuak. Yen anorganik berarti tegese sampah apa Cah anorganik? Nah, sampah anorganik yaiku berarti sampah sing mengandung jenisnya limbah plastik. Yen sampah organik yaiku sampah sing saka godhong-godhongan. Iku sing diarani sampah anorganik. Nah, ing sabanjure nomor 3 yaiku ana jenise iklan miturut fungsine. Apa sih saiki jenise iklan miturut fungsine iku? Nomor 1 ana iklan informatif. Sing diarani iklan informatif nang kene berarti menehi informasi marang pamirsa utawa marang konsumen. Lah nang kene wis ana sawijining tulodo utawa contoh gambar ngenani iklan informatif. Contone kepriye to? Menging virus corona utawa COVID-19 wijik sakdereng lan sakwise aktivitas. Lah tujuane iklan iki Cah menehi informasi marang pamirsa utawa marang masyarakat supaya urip sing resik, yaiku anane cuci tangan utawa wiso sakwise lan sadurunge aktivitas. Tujuane kanggo apa? Kanggo nyegah penyebaran virus COVID-19 lan aja lali social distancing uga nganggo masker. Sing nomor 2 saiki ana jenise iklan persuasif. Apa to iklan persuasif iku? Neng kene tegese iklan persuasif yaiku bisa narik kawigaten lan ndayani konsumen supaya ketarik marang produk kasebut. Dadi tujuane iklan persuasif nang kene Cah ngoyok-ngoyoki utawa mempengaruhi konsumen supaya enggal tuku barang kasebut. Biasane produk-produk iki nawarake diskon 75%, beli 1 gratis 1, beli 2 gratis 5. Lah iku contone iklan persuasif. Neng kene ana sawijining gambar sing nuduhake iklan persuasif yaiku iklan Denko, nutrisi apik kanggo bocah-bocah kang aktif. Sabanjure nomor 3 neng kene ana sing diarani iklan reminder. Apa to iklan reminder iku Cah?
iklan kang tujuane kanggo ngiring utawa ngelingake masyarakat lan konsumen yen butuh marang produk kasebut. Sak wayah-wayah mesti butuh produk sing diiklanake. Tuladane apa? Neng kene tuladane ana iklan jamu mugi waras. Tujuane apa jamune? Supaya nggawe awak dhewe kanthi sehat lan iso bergas. Nah, Ca, iku mau jenis iklan miturut fungsine lan miturut tujuane. Saiki, ayo podo disimak lan dijinglengi bareng-bareng. Mergo apa? Mergo mariki ana contoh utawa tulodo video ngenani sawijining iklan. Ayo, Ca, bakal awak dhewe bahas ana apa ae to sajroning video kasebut. Monggo dipenake longgone, posisine sing penak, dicekel bukune lan pulpene. Ayo nyimak video ing ngisor riki. Wis rampung, Dek. Oh iya, golek mangan ya. Iya, aku ya wis lesu. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Ngludur ae dadake. Isih iki lho. Lah jare selak lesu. Iya, sik ta. Ih. Weh. Ini bos. Ngenteni, bocah iki piye to? Warung jejer kaya ngono kok dadak gak mandek-mandek iki jenis mangan kok gak to ya. Aduh. Iya. Lah ngono balik sing piye to? Kan mau warung sate mbok liwati aku sampe kebuntut ya. Lah aku ora ero e. Weteng luwe kan ya ora patek ketok wong renek tulisan sing gedhi ngono. Aku ora ero nek iku warung. Ayo ki mangan mau. Ya wis ayo golek ndi ya? Hah? Kae lho. Apa kae? Hah. Kalau koyo nggon mangan sih. Nek kafe-kafe mbok. Ya wis ayo rono wae. Iku ana tulisane gede ketok aku masa luwe ya ketok. Budal. Ayo. Enak iki. Iku lho, enak lho. Bloom Cafe, budal lunga utawa mulih mampir. Berarti mangan. Mampir. Mampir. Ayo. Oh, ngene kan ya tenang mangan. Bisa enak. Pinter. Duh, enak. Bisa sepedaan bareng. Wes ta? Wah, iki. Yuk pesen mangan. Iya. Mbak. Muga-muga nyetok iki menune muga-muga. Wah, iki. Selamat siang, Mbak. Daftar menu ingkang sampun wis pirsani. Wonten sekul, jajanan, wedang kalian es. Monggo dipun. Iki kok wonten berat ringan niki napa niki, Mbak? Lah nggih Ditimbang napa pripun? sanes niki sekul damel kersane wareg. Nah, menika jajanan namung selilit ganjel weteng. Ganjel weteng cemil-cemil. Nggih, leres. Ono wedange bareng. Iki ana sing panas, ana sing Ana panas, sing adem. ana sing adem. Aku tak pesen sing Menawi tasih pengen pilih-pilih niki saged kula tinggal mungkin jenengan serat piyambak saged wah iya gak apa-apa Pak, aku ben rada tanek oleh maca milih-milih. Menune ya komplit iki, jangkep tawa Pak wis cocok. Matur Matur nuwun. nuwun. Nggih. Monggo Bapak Ibu dipun rahapi Bloom Cafe budal lunga utawa mulih mampir. Nah, Ca,
nanggone contoh video mau ana sing diarani struktur reklame utawa struktur iklan. Bab-bab apa to sing ana sawijining utawa sakjerone iklan iku mau? Sing A, ana struktur iklan ngenani headline. Headline nang kene tegese yaiku perangan sing ditonjolake utawa perangan sing dituduhake marang produk kasebut. Lah nang video mau lah ana to tulisan Cafe Bloom, tulisane ketok welo-welo lan ketok dijinglengi. Iku minangka tulodo sawijining headline. Saiki sing nomor loro yaiku ana sing diarani sub headline. Tegese sub headline nang kene yaiku perangan sing nerangake keunggulan sawijining produk. Lah Ca, nanggone video mau apa to keunggulane Cafe Bloom? Siji, ana panggonane gedhe lan amba. Nomor loro, bangku-bangkune lan meja-mejane tertata rapi utawa tumata lan suasanane utawa nuansane yaiku njawani banget. Iki sing kalebu sub headline dening apa? Dening Cafe Bloom kasebut. Nah, nomor telu Ca, ana sing diarani amplifikasi. Apa to amplifikasi sajroning struktur iklan iku? Amplifikasi nang kene menehi katerangan sing luwih rinci marang produk sing diiklanake. Lah nang video mau Ca, bab-bab utawa babakan sing kalebu ning amplifikasi yaiku anane laden utawa mbak-mbak sing marani pengunjung, sing marani konsumen lan nawarake produk sing iklanake utawa produk sing didol. Lah tuladane ana apa? Ana nasi goreng, ana mie goreng, ana jus lan liyane. Iki bab-bab sing kalebu nang nggone amplifikasi. Nah, sing nomor 4, nang kene ana sing dialani produk shot. Produk shot iku tegese gambar utawa brand sing ditawakake. Lah nek nanggone contoh video kasebut sing diarani produk shot yaiku kahanan kabeh utawa kahanan sing ana nanggone kafe kasebut. Kafene apik, nuansane indah lan pelayanane uga ramah. Lah iki sing kalebu babagan struktur teks utawa reklame. Wes yo Ca, sampean iso memahami utawa ngerteni ngenani iklan lan reklame sing tak jelasno iku mau. Saiki ayo awak dhewe bareng-bareng nyinaoni ngenani unsur basa sing ana sajrone iklan kasebut. Apa to unsur basane? Nah, neng bab iki nintingi unsur basa iku uga ana nomor 1 yaiku informatif. Jenenge wis informatif, berarti lek diarani informatif tujuannya apa? Tembung-tembunge utawa kata-katane lan kalimat-kalimate iku jelas, cetha, tur ora bulet. Lah iki sing diarani informatif. Sing nomor loro ana persuasif. Sing diarani persuasif nang kene yaiku bahasane utawa rerakitan ukara lan kalimate bisa narik kawigaten, menarik perhatian si konsumen supaya konsumen itu membeli produk tersebut. Dadi tegese nang kene persuasif yaiku narik perhatiane konsumen supaya konsumen iku gelem nuku produk sing diiklanake. Lah sing nomor 3 ana komunikatif. Apa komunikatif iku? Nang kene bahasa sing digunakake yaiku gampang, luwes, lugas, tur gampang dimangerteni. Iki sing diarani unsur bahasa komunikatif. Dadi pamirsa utawa konsumen iku wis ngerti informasi produk-produk kasebut duweni keunggulan apa, khasiate apa. Yen pamirsa utawa konsumen ketarik, berarti dheweke iso nuku produk kasebut. Nah, sing terakhir ana unsur basa sing diarani sugestif.
Apa to sugestif itu? Yaiku bahasane bisa ndayani utawa membuat konsumen itu senang dan tertarik sama produk tersebut. Biasanya produk iki bakal dituku bola bali, orang mung dituku pisan tok. Oh aku seneng gawe produk iki kok cocok nang nggone aku, wes aku tak tuku maneh. Lah iki sing diarani unsur basa sugestif. Nah wes yo Cah, iku mau ngenani jenis-jenis iklan miturut fungsine, jenis iklan miturut tujuane, struktur teks iklan, lan unsur basa sajrone iklan. Saiki tugase sampean nang omah, apa tugase? Sampean gawe gambar, contoh gambar, gawe dhewe-dhewe lho ya, gambar dhewe, ngenani iklan. Dadi ana sub headline, ana headline, ana tagline, lan ana struktur sing sajrone iklan mau. Iki sampean gambar neng buku gambar, bebas, iso diwarnai, iso hitam putih, gambare sing apik ya Cah. Wis ya, iku mau materi sing Ibu jelasake, ana kurang luwih nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.